Lo, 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 lo. Riri, ditakoki iri aku. Tembungmu kok santai slow, dadi-dadi. Mangsa ta piye? Wis sok ya. Sate. Eh, anggota anyar iki ngetokno gawene. Eh, lali urung tak kei rokok. Eh, wis saiki. Engko sing niku ana ta. S A B A R. Maksude santai. Lho, sabar. Ora melu wonge. Sabar nanti. Eh, mari ta urung kowe. Sik. Kena mlebu ning kepatihan ning ana syarate. Apa? Siji kudu nggawa tapasmane Ndoropati Lugender. Nah, iki peraturan. Loro kudu ana ijin naib. Nah. Lho kok ana ijin naib ben apa ikal? Sido-sido. Sido-sido. Diteriri sido-sido iki. Ayo kalo bocahku sido ari. Wis positif, Pak. Wis positif kok. Wis garap lagu, garap barang dek. Lah sing anggota iki piye iki? Ayo. Sido iki lah. Urung terdaftar. Lah kok ngono? Kowe deboloke lari. Urung terdaftar mergo ulung ana tanda tangane Ndoropati Lugender. Nek sampean wis duwe tanda tangane Pati Lugender, kena mlebu ning gone kepatihan. Iya, mergo iki atus. Jaman saiki iki akeh sing mangeka warna utawa akeh sing gawe-gawe. Iya, nek ana sing sugih diakoni dulure, nek sing larat kadang ora diakoni. Mulane aku gak percaya nek kowe urung duduhke tapasmane Patih Lugender. Ning sasi sapa kowe? Layang Sito. Sing siji? Layang Gumitir. Kenalno. Sapa kowe? Layang BPKB. Lah wong Gumitir karo setan. Yen kowe wong loro ora iso ngedono ngono iku layang ngono iku apa layang kawinan arep-arep kowe do melu aku eh aku tak ajar peneng ae tuwa wae gelem bari ora gelem bari niku diomong ya. Masa asyik ngomong terus? Iri aku tanya rilu ketegai rilu. Wis, nek ajen gawa tapa asmo, silakan masuk neng kepatihan, nek ora apa? Kowe iki pangkatmu apa? Lho piye? Ketua ketoprak. Aja lak naiku. Kowe iki pangkatmu apa? Tukang jaga regol. Kowe durung ngerti aku. Lho, wis. Ya aja ngejak suwe ae kowe. Nek sa bagus atasi lho. Pak e tak istirahate. Iya ngerti aku. Putrane Rama Pati Lugender. Ngaku layang Seta. Ngaku gawar. Kowe ngaku layang Seta. Putrane Ndoropati Lugender iku mung siji. Siji. Raja. Siji. Sapa? Sukini. Pembantune iku. Kena lebu kematian neng nek iso ngalahno karo jagoku. Sapa? Siapa? Ayo Ji. Anjasmara. Wes. Dayo aman iki wes. Dayo aman wes. Dayo wis blengguri kula teng mriki. Lho paman sabdo palo. Kowe wis nang kene le. Iki ana jago kate loro do kurang ajar. Punti.
urusi kowe. Takokno layange le. Sing kurang ajar kuwi dudu aku. Sapa? Nanging kabeh kowe iki kabeh. Mergo opo? Aku arep mlebu ana ing omahku dhewe. Ning gini yo. Ana slatane dalan kuwi nyandhek lan laku. Mergo kowe ra nggawa tapa asmo ngene iki. Janipun omahe pundi niki? Ora roh. Badhe mlebet ing omahe dhewe. Ngerti ku saiki. Kowe durung ngerti omahku. Kidule seleko. Nggih, aja nek kono dhisik, paling perkara. Piye? Nun sewu ki sana. Ora kok jeneng aku tam marang kowe sakloro. Mung wae aku takon sejatine sapa ki dadi aran. Bagus. Jenengmu bagus. Ora, lah kuwi aku nyawang lan kuwi. Pasuryan bagus. Aku layang seto. Layang seto. Aku layang kumitir. Putane Rama Pati lu gedek. Banjur kowe sapa? Aku Damar Wulan. Kowe takon main ora? Ora lah. Gini yo kowe bapak ana ing pepatihan. Eh tak jane sik ah mama. Iki omahe Luboyo iki nanggung. Oke, tiyan. Napa kowe sapa kowe? Aku Damar Wulan. Gak pernah apa nih Pak Tian? Aku jago rekol. Ya dalam, dalam lebu. Nah nanti tapak asmane. Thank you.
Sambat Kresna marang aku. Yen pancen kowe unutan Prabu. Tidak nol.
biyen ngono. Wis sing dadi paseksen ya diajeng. Soal sapa wange sing bisa ngeluari aku lan sliramu yen wadon bakal tak aku sedulur sinara wedi, yen kakek bakal tak switane diajeng. Bakal bisa ibarat. Kalian usaha kekalian pancen koyo ngono
marang kesatekamu gun munyi dromarang gun duwes kuning lan pedang untuk sekoyon menawi ngaten ranti sabetawi jagang mas ayo ayo enggal mancing ono sak mburiku kongan urubis umbra jingko yen pancen kue pranyo tuwong keng prawiro ayo tanding ono iki damar wulan yo kue damar wulan mongko ingar wis kelakon tak pateni saiki kowe kok bisa urip meneh yo kok seret nyapa kowe jaman mula kowe kena songah sesongaran saka temen dak lan pakar timu merong kampuh jinggung gajah gelan pun dan datan ora tu nanging mangerti yo saiki urip wis ngono aja kok sawangan opo iki si kuning pedang Kunto Sukoyono kok nganti tumiba ing tanganmu larah parahe kepilan awit gedhe rasa tresnan wae tulang puluhan kentumanduk marang aku sehingga nyidro piandelmu sakloron godo si kuning lan pedang Kunto Sukoyono iya bener wae to kuyengan cepancen leres to Kang Mas mung wonten ingkang bagus kok pilih ingkang ala to Kang Mas wong mejo keparat sepuare kowe kejangan lanangan kok torok pusakaku yung damar ulang urubis umnaji ya wis bujuku sakloron pepek waten usoko sakarone balik kening tanganku yolah yen pancen sekabing penjalukmu kaya ngono godo wesi kuning kok jaluk bakal tak ulungke yung kene tampan lho mabek tolan kunyengan. Jajah, Pak. Mana akuran untuk marang sabyantumu mesti wae bakal kelakon aku merjaya urubis molan menaji. Mula sliramu bakal tak kanthi tak boyong oleh Mojopahit. Sisan dening estrene nggonku jumeneng ratu on kraton Mojopahit. Teng saka kuwi sawetara kinarya paksan sliramu sak kloron. Sakwising mengkone aku jumeneng ratu ing kraton Mojopahit kanthi jejuluk Sang Prabu Brawijaya Damarwulan.